Aku tak adus sih. Biasane rak mboten siram to wong ngajeng perang kok dadak siram. Wah, mengko nek ketemu prajurit wedok. Mengko ndak ora kepencut karo aku. Iya to Semar. Semar. Aku omong iki tok rungokke ora. Semar. Wah. Semar dengkulmu atos. Bareng tak matke tuduke ndara ora obah kok. Sing obah cangkemmu. Wah, Iya dengkulmu klocot. Dapu sira Bagong kok gelem. nolo Gareng. Dalem ta